Nur Sewu. Dumateng para sesepuh bini sepuh utawi Kang Mas dalam pendarat. Ingkang dereng katurun sampur utawi gebeken sampur kula suwun ninggal-ninggal nyuwun sampur kalian Bapak Pramugari kemawon pagi. Dados samenika sampur terakhir pagi. Samenika sampun tabuh gangsal langkung tinggal tata menit. Adi cara lang tajut sampun titi wantinipun paripurna. Nun iki. Dumateng para bapak ulang yang mas ingkang dereng katurun sampur kula suwun ninggal nyuwun sampur kalian Bapak Pramugari kemawon. Semoga dumateng para bapak utawi kang mas ingkang sampun anepi sampur kula suwun ninggal jumeneng jengkar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana panggenan kula aturi nggih sasarengan monggo. Sayang sayang kau proyek.
Nggih, nyuwun sewu, monggo.